tepangaken kula Rizky Adi Bagus Wicaksono absen 28 saking 12 MIPA 7 badhe maosaken geguritan kanthi tema Budi Pakarti. Semonggo. Piwelengan panedahku dening Rizky Adi. Le anakku sing bagus dhewe. Sawangen langite wengi kae. Katon amba lan akeh lintange. Dadi wong sing ora gumedhe. Nduk, anakku sing ayu bang mangi. Sawangen tawon sing ana kembang kuwi. Tawone mundhut saka Bang Mlati. Bange Mlati bebrayan urip. Dadiya wong sing migunani. Duh, anak-anakku putra Nuswantara. Sawangen woh dondong ana wit kana. Wohe cilik, rupane awon. Nanging yen dibuka rasane ora kuciwa. Dadiya wong sing lakune elok. Cekap semanten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.